Dai. Ah iki jineman iki. Oh. Para pepunden para sesepuh punya sepuh sih kepareng ungon mirsani ringgit. Oh iya. Berkahi awake dhewe. Berkahi. Ha iki dibisungsungke kagem para warga masyarakat jineman. Jineman apa, Tru? Jineman sing rada dawa. Rada dawa. Lah wis do atus keringet. Lah opo iki? Apa Tru? Sinom ki nang berbah. Oh, tekan kono. Kok jaluk sinom, sinom ki nang berbah. Kok jaluk sinom. Jineman dhisik sing kepenak, sing gampang, sing emat banget padha umume. Sing sip to. Ulang kabar tuh, ular kabang. Nah, iki ular kabang. Ular kabang. Nyuwun swantene ya mamah. Sapa? Ora nyok ngono kuwi iki. Mbak Pipit. Nah. Ya ular kabang. Nyoba ulere Mbak Pipit. Mbak Pipit. Nggih, dalem. Nyuwun ular kabang, Mbak. Nggih. Mamah gedang, Pak. Mamah gedang. Cerweng cenmo kang pun cetakan jiwa
Matur nuwun Mbak Pipit. Matur sembah nuwun. Aku mah keturun ya, Bro. Wah. Nah iki aku wis terus wis jeneman kowe apa? Ayo kose. Aja kesusu. Iki yo dienggo leren. Kanca-kanca iki main leren. Aku kok ora krungu tang ting yo gitu. Biasane kanca-kanca iki nek wis oleh ngono ki terus ting ting. Oke, wis oleh. Ayo wis. Apa terus? Aku sih. Iki arep sing nyemek meneh apa sing mondo-mondo wae. Nah iki. Engko aku sing gumya. Sik. Aku kene ora rujak pelem, rujak ceruk, rujak cingur, rujak jeruk. Wah tenane ora rujak jeruk dibawani. Wah neno terus neno na kaya ngono kuwi koyoke siapa? Nah iki sing wani sapa ya? Sing gerong ki digunakake. Nah bener, heeh. Ora mengkut mau sindan wae ngono. Ora sumbut nih udat udut. Nah ya ta ditanjeke, ditanjake. Iya. Sopo? Paronan. Apike paronan. Dadi kono Cak Gatra. Kene Cak Gatra. Ya. Yo. Ngadang. Dem sik. Wah, aku malah metu sak ilate ngomong. Yo. Monggo yo. Yo. Endi sisihe? Rajang iris Neno ayo deli kawula racik rujak. Oke. Tan kendata tan kendatan cak cawis. Baleni kudu iso deli iki tenan. Yo. Ayo, pokoke sinau. tan kendatan Nekno tan kendatan nekno Ya. mugi dadiya kose sepiro meh mugi rahayu wae mugi-mugi terus.
Mukita tiya campi Mukita tiya campi ora usah didunke Mukita tiya campi Mukita tiya campi no rujak iki nacar neno neng layar lambah-lambah kula Jawa nak no Lombok Rawe ora suwe bapak
kepenak to reng. Oh, jan kepenak tenan iki. Saya kiri kowe, Gong. Aku iki. Heeh. Nah, Apa ya? apa? Rada gumi aku. Sing rada gumyang. Dangdut ora ya? Oh, sing jaipung ben melek. Apa ya? Apa ya, Truk ya? Campak. Apa? Sing gayeng. Apa? Apa ya sing gayeng ya? Sing gayeng-gayeng. Ah, sik kok sik to iki lagi mencari. Anu, apa ku jenengane? Kae. Perahu layar. Ya meng perahu layar. Tuh tumpake perahu layar terus opo Ah, ngono ora masalah. Oh sing gayeng sisan Layang jelas. telu. Awar perahu layar. Perahu layar. Ayo wis ayo. Ah ya, Perahu layar. perahu layar iki sidane. Tumpake men rada kemringet aja awane wis mulai atis. Heeh. Atis iki apa? Adem. Ayo. Perahu layar. Monggo perahu layar. Kok suwe ora jamu. Perahu layar ayo. Heeh. Tak. Ayo Mas Gabres. Ayo Mas Gabres yo. Yo, perahu layar. Ampun matur nggih Mas Dara. Yes, matur sembah nuwun Mbak Mega. Wah. Wis dipinangkani reng. Wah, wis dipinangkani. Wah, jan sore mau iki. Wah. Sing padha mirsani jan ora iso diwiyak tenan. Jan ora iso dibiyak. Ah iya no. Kuwi mergo mujudake kerukunan ing dusun nggawa sabrang kene. Nah, iki gayutan karo kerukunan men padha semangat. Anane. Nah, iki terus gugur gunung. Nganggo anane, Truk. Anan. Gugur gunung. Lambene sapa ki, Mas? Gugur gunung. Gununge gugur. Gugur gunung. Nah, iki. Heeh. Ngopo? Ngopo? Ayo, kanca. Nanti. Ayo, kanca. Ayo. Ayo. Ngayahi kalian ning praja kene. Ayo kene. Kene. Gugur gunung tandang kawe. Sayo-sayo rukun bebarengan karo kancane. Lepis kontol baris. Aku terus lepis kontol baris. Ngono kuwi. Ayo wis yo. Buka benang. Derodet tut. Maju papa papa
Wah, jan gayeng tenanan ya reng. Gayeng temenanan iki. Gayeng. Jam pira iki? Nah, iki wis pukul menunjukkan pukul. 1. Wah, lu. Lho apa? Wah, Oh, lah bola balik iki nek. Ora ngono. Jani Irawan. oh. Irawan mati. Jam pira iki? Truk, Jam 3. jam 3. Heeh. Lho, Apa ya? Arep apa ya? apa? Tun nopo? Tuncung mangkate. Kose. Wis bapak arep sih bangku sih to, sak lagu. Kose to, to salah gugas. Oh, sak lagu. Aku lagi iki menikmati goro-goro. Tenanan wae jan. Yuk kudat manggung yuk. Lah dalah. Wis mburi wis semangat banget kok. Aja aku terus turu sing cendem terus ngojek mulih. Kowe apa gong? Arep apa gong? Aku. Aku apa-apa kena kok. Apa arep aku saiki. Apa iso kaya ngene, Truk? Sing slendro. Rendro. Bapak kok ora rene-rene ya, bapak yang njaluk apa ya? Pak, Mir. Tutut tunggu Kose. kakak ngorong Amin Tri Sundri ya sindan ngawur ora aku kon ngopo jaluk apa garengmu ngopo ya apa ya Hitra Oh, Pak, request lagu to, Mir. wah aku gini ora nganu apa kae Apa? Apa? ali-ali wah tenang kula iki demu-deng ora iki Sang peke. longgong ali-ali Mano aku mengat. mbok sing gayeng-gayeng sithik Pak ora ali-ali gebet kowe kuwi mosok Banyuwangen aja sik anu wae takun tak aku nak kuwi jan sip ning rasa ngono kuwi Pebeling Oh, pas ne wayangan ngarep masjid iki cocok. cocok nah papeling Iya. ning aku pengen dibawani digawani ya kena sapa ya oh bisa wis siap ayo ora kok sik to Mir Tunjung bantrate. aku kok pengen krungu suarane Apa? Mas baru emang kesuwen kok. Gak ono to, Mir? ayo Mbak Nabila bawa pepeling putus langsung ora popot dadi golaran kuwi baksone wis dontek urung apa nek bakso mimik dhisik
Ramadan nindak no poso. Yo, tutuki wae. Ramadan nindak no poso apa zakat ping 5 ibadah haji. Wiyaga-wiyaga do bongok bareng-bareng. Yo, 1, 2, 3, ya. Ya, korban tak. Mangga. Matur nuwun. Wis ayo. Nanti sowan durung. Oh, ngono. Sowan durung. Sajake kok daramu lagi cibek bebek penggalihe. Lah menggalih apa ya, Pak? Menggalih. Iki engko bakal sing nglamar putrane Ndara Ayu Jrakawati iki ora mung saka Jodipati. Aku ngerti. Ya iki didelok lakon. Pak ya wis ngono ya, tak dereke, Pak. Yo. Apa iki? Gambir sawit. Aku gambir sawit. Kok gambir sawit? Gugur gunung wae. Anu. Apa? Anu. Pangkur.
Aja pangku. Rasa dapalu. Awet. Aja. Ya wis ayo. Do peplayon wae. Wis pelayan wae. Penak to, Pak? Ayo. Yo, ayo. Derekke. Derekke lakuku. Ya yo sok. Ayo sok. Yo. Darajane kok yo. Yo, siap. Ascarya parta wekasan muwahe kata ana ye kowe sanggeni maya sang yuwangi supradipta Blegegek ugek sak dolita mel Dara boten dangu malih tampa ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahe ndikapun kencan semaya kaliyan ingkang Raka ing Jodipati ingkang Raka Ndara kula Werkudara pun sami perjanjian ajeng ndhawuhake ingkang putri nggih menika Ndara Ayu Janakawati pikantuk Ndara kula Antasena ning wangune kok boten kados adat saben menika pasuryanipun Ndara Janaka kok ketinggal rengu niku wonten menapa to Den nggih Ndara
Wonten menapa? Nggih, Gus. Wonten napa to? Nggih, Gus. Ada apa enten menapa? Kakang Semar. Kula Den. Ora kanthi kanyono-nyono. Saya nyedhaki tumapak ing gati. Nggonku kencan semayan kelawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhaupake Atmajaku si Antasena kelawan si Jenakawati. Nalika pendhak wengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik tumraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar, iki kidayane apa lan bakal ana lakon apa, Kakang? Boten sah digagas. Sing jeneng impen niku namung kembange wong turu. Nek sampeyan gagas banget boten sae kedadosanipun Den. Sing sekeca mawon penggali nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak boten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen jenengan badhe ndhaupake ingkang putra Ndara miatelangening kalangiwan aklar pangdam moncar tinon lir kakonang surem sorote tanpa padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Dereng ngantos sami paripurna genya imbal wacana kasarup praptaning temanten saking negari Ngastina akarya cingak nenggih Raden Janaka wau. Sang Arjuna esmunya kamanungsanira sawangnya gendreh memanis Koko Prabu Baladewa
saha Bapa Pandhita Durna ingkang kepareng rawuh. Yo, Janaka aku sing prapta ning Madukara. Ya, anakku sing bagus dhewe Janaka. Bapakmu Durna sing teko ning Madukara, Nger. Inggih paman kula ingkang sowan. Iya Lesmana. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten ing kasatriyan Madukara? Janaka Wonten dawuh. dina sawengku pun Kakang larapake marang anakku Lesmana Mandra Kumara ingkang gandrung lawan Atmajamu si Janakawati. Yai, welaso marang anakmu si Lesmana Mandra Kumara. Yen to nganti ora kasembatan panjangkane dheweke bakal ngenthengake patine. Lan nyumur apa ya, Nger? Yen to anakmu Janakawati kok arep tok jodhoke karo Antasena, monggo yen miturut pitungan Pancasudha yen disuda 5-5 tibane siji kuwi tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka. Aja mbok bacutke. Mulyakno anakmu. Mulyake anakmu si Janakawati, kowe aja nganti kesusu. Inggih, keparengipun. Batalno. Batalno. Kon mau ndhawuhke anakmu Janakawati karo Si Antasena, tak suli manten saka negara Ngastina ya kuwi anakmu Lesmana Mandra Kumara. Ingkang bakal dadi ratu ning negara Ngastina, anakmu calon prameswari. Janaka, anakmu calon prameswari lho. Tatkala narepa Kresna tantulusa anyakra ring mring Sang Resiwara Jahnawi Suta. Koko Prabu Ndarawati, iya yayipun Kakang ingkang prapta. Wonten menapa teka paduka Koko Prabu ngandhi anak kula ing tambak Mas Setyaka Janaka kula wonten dawuh. Kadreng rasaning pun Kakang uga kadreng rasaning si Setyaka kepengin banget diladeni marang Atmajamu si Janakawati. Mula gandeng pun Kakang kuwi jejere wong tuwa yen to nganti anak wis motah kelawan wong tuwa pun Kakang kok ora iso nyembadani marang pamotahing anak iba kaya ngapa surake wong sak jagat Yai. Cetha wela-wela bakal banyer bacin asmane Nata Ndarawati. Mula Yai, perkara Kakang Werkudara mengko gampang. Mengko pun Kakang ingkang bakal ngrembug ning sing wigati pun Kakang nglarapake Setyaka iki tampanen dadi anakmu mantu. Jodhokno karo Atmajamu si Janakawati, Yai Janaka.
Mas Jodipati. Wah, ya. Aku sing tekan kene. Nglarapaken dhateng pun Antasena. Wah, ya. Pancen jumbuh kelawan kahanan sing wis tau dijanjekke karo aku lan kowe. Dadi yo bepisanan yo ki ngrabekke anakku Antasena. Daup karo si Jenakawati. Tekaku nang Madukara bakal nagih janjimu. Apa ya sida mbok jodokke apa bakal urung. Teka nang kene akeh para ratu sing padha teka. Aduh Kakang Mas, kula aturi sumenewa sak petawis. Bingung kodeng sutaning manahipun ingkang ngrayi Kakang Mas. Daro, yen kowe ora gelem ndhauphke anakmu kelawan Lesmana apa kira-kira Janaka ora bareng marang pun Kakang. Oh, anakku Janaka. Apa kowe ora ngeman karo bapakmu Duratali? Ning ati Lesmana urung kok nek dhaup karo anakmu Janakawati iki mengko aku bakal dipecat gonku dadi pendhita karo anak Prabu Duryudana. Janaka kula wonten dawuh. Sawangen pun Kakang Yai. Apa Siadi ora kelingan? Yen to pun Kakang lawan Siadi kuwi kayata geni lan urupe, yen to kembang lan sarine. Pun Kakang genine Siadi urupe semono uga pun Kakang kembange Siadi dadi sarine. Pukulan Sang Hyang Wisnu ki binelah panitise marang Kresna lan Janaka. Lah ya wis pantes to yen pun Kakang kuwi mengko bebesanan karo Siadi. Mula tampanan anakku Setyaka dadi mantumu bakal mbok dhauphake kelawan atmajamu si Jenakawati Yayi. Wah, jlamprong. Wah, jlamprong kowe ora menclah-menclih golmu. Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Kaka Prabu Ndarawati ugi Kaka Prabu Baladewa menika pepundhen. Paduka Kakang Mas menika sesembahan kula. Mongko nyatanipun sami-sami awratipun kula kedah kados pundi Kang Mas? Wah, yen kowe nuwuni jiwa kasatriyanmu saiki ngene wae lungguh sing kepenak. Inggih. Wah, saiki Purbawasisa nang tangane Werkudara. Aku gelar sayembara. Sapa wae sing arep mupu sayembara dhaup karo Jenakawati kudu perang mungsuh Antasena. Nanging ngiling-dieling wong tuwane ora kena padha kanggo gawe, ora kena padha ndompani. Mati sisan. Yen mukti mengko bisa ndhaup karo si Jenakawati. Madha ora? Inggih, kula namung nderek kersa paduka Kang Mas. Setyaka, nggih kula wonten dawuh Rama. Tata-tata nggih, apa kowe saguh? Nun inggih, sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Wantun wantun. Wah, Antasena. Piye, Pak? Kowe wani ora? Wani ora? Ora wani tak gecek dasmu kowe. Yo. Metu kabeh.
Satyaka iki kudune kowe iki ngalah wae. Ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk senyari bumi, nadyan sak dumuk jembaring bathuk, nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Wis ditetepake dening ingkang kawogan, manten lanang kudu didu kabeh. Mongko ing mapan ana ing blabar waja kentheng kawat. Jangget cinencang iki Lesmana Harustiyaka. Mungkari sapa sing tekaning pati? Wo, krama siapa epek kowe Lesmana. Yung rubuh kowe banting tiang Waduh, mati aku Setyaka. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.